Wes suwe. Ayo mulai lho, Den. Mulih. Gak ngono, mlaku sing gopo mulih ke awakmu tok lho ya. Lah ya napa lho? Jarene ngarep mau sing yani romoku iki, ya ta gak? Sing yani sapa, Mang? Nggih, niki, Lah ya Den. iki. Lah kok gopo mulih ae? Ya jenengan nglampat tok Lho, mawon. wong aku memang wis ngomong ngarep wis ngomong minggat iku sak paran-paran. Mlebu alas metu alas. Kok sik sambat ae wis ta lah. Enak-enak. Si Taladen mbok Bu, lerek sih. jenengan ngomongnya den pewegel den saestu mlaku ngono duwane. Ya napa sampean niku? Iki aja dianggep minggat. Lho, Iki lah ngono terus? laku. Oh. Sapa wong sing kepengin riyaya kudu poso dhisik. Ngono lho. Berarti nek pengin nemu riyaya kudu poso. Lho iya. Mosok mboten mandek blas ben. Lho, ya mandek lek. Nggih madus-madus kaspe ten aku. Den. Ngoten niku. Lawas den. Lho niki nggih lesu ae. Mangko wis mari mangan ubi cilembu ngono lho. Lho, mboten paring jenengan paringaken mau. Lho. Lah kok pangan ngono lho mangko. Oh, lha titipan mau. Lah iya titipan. Kok gak dikekno. Lah terus kok pangan dhewe-dhewe mangko? Mek kalih den. Lho. Mek loro ya. Lho, dat. Padha. Lho terus sampe delok kethu tuh, tuh wis dalem tuh, yo brek kethu ren. Tuh masalah iku yo ngono sing situ ngetek ae. Lho ngono kadung mapan kadung ped. Kon iku yo ngono. Lah Pas mana? iku mang puas tenanan. Pas tengah. Pas tenan. Masa iya ora rasane Ini itu. lho, Mang, ini. Kakak. Tidak. Ini lho mang. Aku tidak mau. Ini, Mang. Aku tidak Ini, mau. Mang. Aku tidak mau. Kok rogoh kelintingane iku mang. Gak ngono. Wong dalan jembare kaya ngene, mlaku iso nobrok iku lho. Lah sampean lapo nang tengah dalan iki mang lho. Iku dindek sik gemandul. Apa nih? Alah, kadare ditobrok barang empuk ae kok. Tubruk neh ngono ya. Lho, Tubruk neh ngono ta? Nah, lho, ngene. boten. Kabar yo mapan ngene aku tubruk panjang. Lah wong aku ngene iki ae ngene wis kadung cah ini kudu ngubruki tenan aku. Panjake sing ngendi kira-kira tak tubruk yo. Niku lek Pokok Pak, siji tok sampe keliru panjak kenong tok aku. niku lek panjak kena ditobruk. Lah lek ngene iki sampean tumbuk buwanter, lah lek tiba berwok ngono. Lah iya sih lek wong tak tobrok ae ndane nek ditobrok cikar piye. Lah yo, ditobrok awakmu. Lah utang-utang ditobrok ndane ditobrok wesi ngono ra yo lara. Lah iya. Salahe nang tengah dalan iki mang ya lapo. Sik ta lah. Sampean iki sinten? Aku, Heeh. aku Parsia. Lah kok mlayu-mlayu ku lho lapo? Lah iki mang aku diuber-uber wong gendeng lho. Lho. Yo dibruber wong gendeng masalah. Wong gendeng iku lanang napa wedok? Yo lanang. Wo, lah lek lah. Dibruber aku ngene-ngene Waduh. tenan. Ayo. Aku sampe ngene-ngene iki mang. Oh, kaya panas. Sampe duber wong lanang terus diapakno? Diapakno sih sejal. Sampe ngene-ngene tenan aku. Iki lho ngene-ngene tenan. Walah. Mosok sih ya Romo. Oh, Oh, nggih. temen Boten kula dhewe mawon. Yen kula dhewe mawon kula ya ngene. kok wedi arek iki aku. Kok wates lek? Mboten. Lah ya, wong gendeng lanang masa sampean gudha paling, nggih. Yo gak lapo Lah lek nggodha. wong gendeng digudha ya pantes sampean diuber. Yo gak lapo aku ngudha-ngudha wong gendeng iku. Lho lah terus. Sange tenggane peke. Nggih. Nyandak tenggane dalan iku digudhok arek dicegat iku mau ngoten lho. Bekne sampean gudha. Enggak. Lah kok Enggak ya lek ya. dicegat iku. Iki napa? Den, tulungi Den. Lho, ya ditulungi tapi kan gak aro permasalahane gitu. No Den. Ya sakno ya sakno. Delok kupuke kaya tunggale sing ngamen nang pinggir pasar mang. Enggak padha ya lek ya. Lah yo, padha kersa nang pinggir pasar nggo dengklek ku mang lho, sing nggo siter. Nah iya kok pakaiane kaya ngono kok persis ya. Yo persis nang pinggir pasar iki lho. Sampeyan cari wong amen. Kula sanes ngamen. Ngemis. Napa pacakan bagus ngeten Lho. kok ngamen. Mboten, kula niku mboten wong nyek teng
ning gene peken wau nggih. Pinggir peken iku biasae. Nggih, sing tiyang nyiter niku nggih ngambil ngeten iki. Dipadano. Lho, sampeyan aja teplak-teplak Aku lho, Den. Lho, ya ro dhewe dudu aku lho. kelakuanmu. Ngene iki apa? Jane Lho, ngene iki. jane kon seneng jane. Dasare haus kon niku. Terus sakniki sampeyan niku yo napa? Kok diuber iku lho yo sampeyan critakno sik. Lah aku dijak rapi lho. Lho yo gelem Ya dijak. mau wong gendeng kok. Wong mboten seneng kok. Wong aku yo gak seneng lho diuber-uber dijak rapi. Kulo tandangi teman. Kok kulo sing diuber dirapi kulo tandangi. Lah Lah- iki kan sing cilik. Lah terus kok mboten sampeyan tandangi? Mboten purun nedini iki. Kulo kulo pun mboten tepan. Lempir. Sampeyan rapi dhewe lho. Lho. Aku ora Sampai Den langsung tulung ya, Den. Lho, ya lek kono wancane tekmu ya langsung kok tulang. Ya lek gak bojone wong. Di bojo dhewe. Sampeyan delok ta. Potongan ning ngeten iki lho, sedele tasik Tuk. utuh lho, Tuk. sedel tasik perawan iki. Kentuk. Napa, Den? Iki atas sono itu. Lho, lah napa kula? Gak kuat aku. Model nek kaya ngeten iki lho. Lho, Niki tasik perawan kok ndek bojo kaya napa sih sampean iki? kuwatno, Den. Duduk gitar Spanyol iki, Duk. Kentrung Spanyol, Duk. Kok sik kentrung lho ngene iki. Terus sampean saiki nek ditulung kula ngoten. Iya aku sampean tulungi. Abdi-abdi iki apa iki? Duk, Ton. Jenenge tulungi mawon. Kok sing sampean tulungi mawon? Tulungi, Den. Ditulungi ya? Nggih. Lho ya gak apa-apa ditulungi. Sampeyan sumbari, Den. Lho, kok aku sih akeh sumbarono nyacak wanita gak? Mboten. Lho, kok mboten? Mosok sampeyan sumber gak wani. Tak sumberane, Den. Yakin? Lho, mbok. Iki lha napa? Lha kenapa? Sik, ditakoni dhisik. Sing jange Sinten namine? merkosa sampe sapa? Jenenge iku lho sapa? Sampeyan niku merkosa dadi merkaos bareng. Sapa takonono dhisik? Jenengan badhe dipun rudha paripaksa sinten? Lah yo ngono. Lah iya. Mana? Nuwun sewu. Nggih, nggih. Nggih. Arek iki sajake kok rada bengkong tangane. Ku nang yo tunggal keluar iki. Padha. Jenengan niku lho. Sing badhe ngrudha peksa sampean niku sinten namine? Sapa lek? Suragento. Oh, Suragento. Sumbari, Den. Suara gentut, Den. Ayo, jenenge Suragento Sumbarono. Aku lho ge mburi. Lho ya iku mang sumbarku ya ngono mang. Sumbarono ayo aku. Aku tok ae tok sumberane tok. Sumbarono. Suragento. Suara gento. Yo ayo. Ayo. Kok ayo. Apa rek? Jare ayo. Sumbarono. Ayo metu njaba tak anteni. Yo, suara gento. Ya. Iya. Ayo metu. Coba. Coba. Mumpung metu njaba. Metu enak. Enak no jero nek metu ya. Lah iya karepku yo ngene ya. Ya ampun, gak seneng aku. Blokinge. Nek metu enak no jero. Iku lak karep sampean tak sumberane. Ah, Mikir. Suragento. Metu. Jejeran Suragento 1 2 3 4 5 10. Adepono iki jeraganku. Ha. Kok jeraganku? Lah, sapa? Awakmu dhewe iku lho. Riko gak wani aku maneh gendeng ah. Pak, sampean Sumbarono dhewe. Disumbari ya. Iya. Ayo, Suragento, ojo siji 10 paribasane tarangkep. Sapa bengok-bengok jenengku? Niki. Pon. Awo. Gak apa-apa. Ojo dume dadi situ bondo kon. Riko ngadep nggo ngarep kate lawon. Nek sumbar-sumbaran aku ya iso sumbar. Ngerti? Kudune awakmu ngerti. Oh, jane guyu. Ngomong sih bener. Sopo wani bengok-bengok jenenge Suragento? Aku. Aku Suragento. Ada apa kon? Kon sing Suragento. Dadi sopo kon? Aku dadi apa iki go? Den sampe sing wani aku gak wani kok. Lho Sumbarono kok ngomong ya. Ngono sampean sing duwe perluan kok. Rek,
Loh, ayo. Satpol PP sik, Satpol PP. Ya apa? Aku tadi sapa? Aku ngerti. Ya. Basa Jawa wingi main. Iya. Ngono kok gak undang-undang. Ngundang sing jenenge Kukun ya. Nek rupamu ganteng pantes dek mlebu kampus awakmu. Kan ngerti. Kudu ngerti. Sing genah-genah nek ngomong iku Kon kudu ngerti. Nah, Suragenta iso gak iso. Pernah mbok jaluki uruk. Sik. Jim. Apa iku, Mang? Kok kaya tahu kenal aku? Kaya tahu kenal aku. Iki basaku. Basane Siman Ponorogo. Aku kaya tahu krungu iki kaya roh. aku kenane ruk tok. Iku mesti Ngene, apa? Suragento. Kon uber-uber wong wedok loro iki ya. Iya, ya gak loro situ. Siji. Situ. Ngamput, apa? Aku yo wedok put. Neng bongkeng. Tapi lagi Yo. Ngene. Kon uber-uber arek wedok iki. Warsia. Warsia. Iya. Kate kok apaan Warsia? Lho tak pek bojo. Kon gendeng ah. Gendenge apa? Gendenge ngamuk kok prapatan. Warsia durung kenal karo awakmu. Sik. Ya aku dadi sapa jajane? Kita aku dadi sapa jajane? Kon kok iso neges ngono sih? Dapuanmu apa? Lho ya aku arep kene Den, sampe dikandheke mang. Sopo? Ya, lek durung kenal-kenal no. Lali jeneng. Ojo prengas-prenges, ojo goyang. Aku gak pringisan. Ngeng, sapa ae sing dadi pepalangku kepingin ngerabi Warsia utawa cempluk. Bakal tak sumingkirno dina iki. Sebab aku oleh wangsit. Aku iso dadi tetunggule waruk ing tlatah Ponorogo nek iso ngerabi anake waruk sing paling kondang kok Ponorogo. Gak liya waruk sing paling kondang yaiku waruk Suromenggala. Awakmu berarti calon bojone Warsi. Iya. Wong calon bojomu lho, Dik. Lho, dudu. Dudu jarene. Calon bojone iki. Lah apa? Gak. Seyo, ya tak gak. Lah apa mrebedeng aku? Iki calon bojone sapa? Bojomu bojone iki? Bojone Suragento. Wong jare gak ngono lho. Ngaku wae. Lapo kok melok. Jare bocalone. ora kondo ya, kondo. Kok gak seneng ya kok. Wis ngene lho Den, iki lak ibu ah musuh hari iki. Awak dhewe kan wong 5. Ya, wis ae ditawuri wong 5. Ah, aja maneh-maneh pancen tak tumpaki jane. Ayo jajal lah, ayo. Ojo gladuk Gak. omonganmu. Ojo gladuk omonganmu. Berarti Sopo awakmu? Kok wani-wani dadi kelilip ing mripate Suragento. duduk kelele. Lho. Iki gak kena digaruk do peksa. Lek areke gelem gak apa-apa lho, nyatane gak gelem. Lah kok peksa? Hei. Arek nom-noman. Pancen cinta iku rasa tresno lahir batin iku gak kena di dasare teko tresno. Ning dipeksa. Suwe-suwe tak lihat duwe rasa tresno lahir batin. Lho iku lek miturutmu. Lah nek miturutku gak. Wong jenenge tresno iku wong lanang wedok padha senenge iku jenenge nek jarane tresno. Lho lah nek gak kena jarane tresno. Gak ngono sih. Kon sapa? Kon sapa kok wani-waninge nulung Warsiah? Aku Subroto. Aku gak peduli jenengmu sapa. Ya, dina iki ojo dadi pepalange Suragento. Kepingin ngerabi Warsia utawa cempluk. Suragento? Lek kena tak elingno. Ojo ngrudung peksa wong wedok ateges konsumi karo saiki. Nek pancen kon tak eling gak kene. Padha karo ngemping lorong genjapati
ngidam terbelot dina iki awakmu. Rek nom-nom. Marek para abdi-abdi kabeh. Nek pancen awakmu gak kena tak eling nom. Lho. Trimon. Pusaka arek nom-nom teko desa Ciman. Oh iya. Arek jek wingi sore wani ngedepi Sura Gendho. Joh, jalan. Ton. Aku kepingin dadi ketunggal waris. Lho, sapa? Sura Gendho kek. Lho, waduh. Tulungono iki mung mari nulungi drondongmu iki mang. Gak gitu lungono. Nek kebablasan iki kok iki mung kena kolore Gendho iki mang. Disebut kolore Gendho delok gelasan koyo ngene. Ya Allah, ya Allah. Kena kolore Gendho. Jika mrene. Disebut kolore Gendho, ayo. Lho, iki mati. Ayo pola, kok mati nang pola, ayo. Mati kok kate pola. Tumpah. Jika mrene. Makmu. Yo. Iki lho, Kek. Tulungono senak durung kebablasan iki, Kek. Kowe tak kandhani. Mula cempluk iki tak elingno. Ojo sampe merono mrene dadak nglumpuk ambek pemain ludruk iki lha apa? Ludrukan ta? Ludrukan ket mangguyon ae. Yalah, ndek mulo kok ditabuhi damput. Kok iso iki mau dolan? Kene apa iki? Asin. Sopo semari nyelompret? Sopo sing nyelompret? Kok uasin dimut paling iki mang. Lapo ya anakmu dolinan iki pusakaku. Glane wae dimut titik kok gak oleh. Niki mulo tangene tok. Lho, ya apa? Selompret iki nek disebul engko aku iso joget dhewe. Masa? Iya. Jajal sen. Lho. Dimatmu ta. Temone iki lek dimut wong iso keloget takute nek jajale. Kene. Gak keri ya tamut kene. Lah yo, ate mari mangan bakso pedes. Wis, ojo dimatmu ti pucuke cilik iki. Cilik tapi wasi niku mari dimut sapa jarene. Iki kena apa iki? Iki mang kena kolore Gendho. Jajal sih, jajal tamute nok kene. Lho. Wis diomongi ojo dimatmu ti kok. Tamut nang ngene serempitan kok jek ketoke panjake. Iki kena kolore Gendho. Disebut kolore Gendho. Disebut kolore Gendho. Iki bak kebablasane sing gak mati kok obatakan jajale. Pisan kasul. Nek tak ngene lho karo tak esuk tau wilit temune. Yo wis. Ngamplek. Iki nek gak diwarasno gak iso tangi. Engko tambah bablasan mati. Warasno kek Tak warasno. Warasno kek. Iya. Le, ayo. Tangi le. Tangi le.
Awakmu iki sapa? Kula Sing iki urip ngono sing iki lho. Sing iki lho. Apa? Lah kok nek gak urip lek gak ono kancane. Ya babah sampai subuh kok turu ya wis. Urip peno. Gah! Alah, nek perkara urip nang ngene aku iso. Lah, ayo, tangi. Tapi dhewe. Perkara urip nang ngono gak pereket sing ngene tangi. Nom-noman. kula Awakmu sapa? kula Subroto. Subroto. Nggih, Subroto sapa? kula tebe saking Ponorogo. Londonge sapa awakmu? Oh, contohnya lama, Pak. Oh, contohnya Kabupaten Ponorogo, Pak. Oh, Bupati. Bupati ya. Loh. Gusti Subroto. Nyuwun pangapunten. Emang mambu sedep ya kono mambu luwang kowe. Lengur. Kaya menapa panjenengan kok dugi mriki kok kalih yuga kula cempluk? Kula wau mlampah. Lah Nggih. kok yogane panjenengan ya? Nggih, Yogane panjenengan iku melayu nabrak kula. mlayu. Kula tangleti. Lho, ana apa? Wonten apa? Torene kok ajeng dirodha peksa. Dirodha peksa ajeng dirabi. Yogane panjenengan mboten purun. Dadi awakmu diuber-uber Suragenta kate dirabi. Yo kek, iki mung wis tak elingno tau unek-unekno gak karu-karuan ira boroke. Kan saya dipageri kok dadak kate disenggut aku ngono. Kurang ajar Suragenta. Ento. Kejoh jaran. Apunten Ken Mas. Iya. Panjenengan kok runtang-runtung wong loro wonten hubungan apa sajane? Kalih cempluk niki. Lho kula mboten ibu napa-napa. Ngene lho kek, karepku yo wong jenenge wis ditulung. Apa maneh den iki adoh teko nggone kadipaten. Ayo to diampirno nang nggone rompoke dhewe. Dipawan dhewe iki balet budi. Ora ketang paribasa ningkung sak cuwe ayo disuguhi nang nggone rompoke dhewe kono ngono lho. Oh ngono. Iya, ayo kek. Dijak mulih. Dijak balik nang nggone rompoke dhewe kono lho, disuguhi ora ketang balet budine nek nulung karo si wasiah blondong rika. Ken. Ini. Umpami sampean tak kongkon ngerabi anakku ya apa? Gelem. Nggih, mboten apa. Gelem. Nggih, mboten. Gusti, Kula Sing ngomong sing jelas kok. sing jelas. Nek gak gelem, nek gelem tak pangan dhewe lho. Gelem mo enak-enak, gurih asli gurih. Temen, gurih kenyil koyo kemiri gayeng. Lem ora? Sing kawruh koyo kemiri garing jerene. Gurih. ngoten. Gurih. Purun mawon. Ngoten. Mboten napa-napa ya. Pun ya, purun ya. Nggih. Jos gen ya, purun. Kok aku kok tendang iku lho. Nggih, purun mawon, Dik. Kemandun. Nggih, Pripun, Dek? nggih mboten ora. Panjenengan purun kali cempluk. Nggih, Pak. Cempluk, awakmu gelem tak rebekno karo Raden Mas Subroto. Pancen karepe sampean ngono ya aku manut apa jare sampean, Pak. Manut yo. Gelem. Nggih, kula purun, Pak. Wis. Nek ancene Raden Mas Subroto gelem, awakmu yo gelem. Ayo diboyong mulih nang omah. Monggo. Ayo Nduk, ayo. Kenjengan bareng kali dene kali niki sama Yo. kok kula tak kali tumpuk. Yo. Ayo Nduk, ayo. Jangan mandak situ ah. Den, panjenengan ora usah kuwatir. Nggih. Panjenengan tututono balik nang cempluk. Oh, ngoten. Aku tak tututane Suragenta. Oh, nggih. Tak paranane. Nggih. Waruk kurang ajar kudu disebut karo kula.
iso Kang. Aku ki bingung lho Kang, makane riwari goleki apa sing kurang dicepakne. Aku ki bingung delok kekurangan iki apa ngono lho Kang. Sing perkara urusan pawon ki lak ya kowe sing ngerti. Yo iya mestine to Kang. Diterop. Aku ki goleki sapa sing rewang-rewang iki lho Kang kok gak ono nandi kabeh. Lah kae bocah-bocah padha mberek mblehi sapi karo Iso, kebo. ngene iki atiku ya bunga tenan lho Kang. Piye rasamu mbokne? Yo seneng lho Kang Saiki kate dadi kowe. besane bupati kok yo. Ah iya, ya mergo saka olehmu ndonga Iso Kang. anakmu si Suminten. Suminten. Nah, nampa kamukten dipundhut putra mantu dalem lak ngono. Aku yo matur suwun Kang, sampeyan ku gak karo-karuan oleh usaha. Terus mari ngono awak dhewe saiki kepenak. Iya. Udah dadi apa besane Besane. bupati. Lah iki. Lho, aja ono sing kurang. Toto Lah iki. Apa sing kurang ha? Rapatan mangga kon masang Bu. Yo persiapane kudu mateng. Soale awak dhewe iku kate ketemuan karo Kanjenge bupati. tamu agung. Mulane ngene. Kowe sing tak kongkon karo pakajangan ke aja nganti Ojo ngisi-ngisi. kuwatir ke. Wis. Apa sing kurang kudu dibenahi lho yo. Pojok lor, Ya. pojok wetan. Iku kabeh wis tak pasang kabeh. Oh iya iya. Wis. Wis gak ono sing kurang temen ta lah. Yo. Kok nang terus pas gawene Ojo kuwatir. Ora. ya wis matur suwun. Pokoke apa sing kurang kudu gage diisen. Kowe iki ulur ra kena dikangeni ya iki. Aku mlebu. Ulurmu. Kan rompo kena. Ya. Lah kok terop-terop pating gemebyor. Janur pating akeh ana apa kek? Kandhanono Bune. Awakmu iku anjene ya ora tau mulih. Saiki ponakmu iku kate dikarepno Kanjeng Bupati. Duh, Ah, aku Oleh ki Raden arepe- Broto. Ayo arepe seneng sih. Awakmu seneng kudune ndek ponakan dirabi karo Raden Broto. dadi apa iki? Lho ya dadi garwane kok dadi apa ya apa sih awakmu iki? Wong ponakane kok iso gak ngerti. Mangkane sing sering dolan rene. Ditalah. Apa? Sampeyan niku aja banyol yu. Lho, banyol ya apa sih? Kakane pisan iki. Nek bojone banyol mbok ya dipegah. Kabeh kekurangan apa iki dilengkapi soalnya kate ana tamu agung. Kok awakmu ngomong ngelokno aku banyol ya apa sih? Ayo iki piye? Kakangmu iki piye? Sat. Sampeyan iki kok ora ngerti babar sepisan. Ah. Nek keponakan Riko iki bakal rapi. Dedaupan karo putra Adipati. Raden Lho, Raden Mas Subroto. Iya, iya. Apa sampean gak kliru? Lho, kok iso ngomong keliru? Kok iso ngomong keliru yo? Kowe aja gawe kisruh. Iki wis kabeh cemawis. Aku bakal maharja dhaupe anakmu karo putrane Kanjenge Sudibya Ngalim enggalek lak ngono. Kek, Kudu kok perkara apa? Iya. Kapak-kapakno Suminten iku ponakanku. Iya. Aku ya kepingin ngerteni Suminten iku rasa duwe bebungah, rasa seneng bahagia. Kepingin kaya ngono. Ngeng, Piye? ngeng, Apa? sing kudu ngerteni. Aku ngerti. Apa? Nek Raden Mas Subroto, putra Bupati Trenggalek kuwi dijodohno barek. Cempluk Warsiah. Iya. Cangkemmu. Aku ora ngobong-ngobongi lho, Kek. Awakmu nek ngomong sing ati-ati. Temen yo. Suminten iki ponakmu. Awakmu kok iso ngomong tumindak kaya ngono lho apa karepmu? Iki wis kadung ragat entekake, ojo gawe kadung. Ragat wis kadung dipenuhi kaya ngene. Terus awakmu kate gawe ontran-ontran. Sing dawuh ki bupatine Galek. Iki seksine. Ngerti? Sura bangsa sing mangerteni Aku kamu tapi ngerti. Surabaya.
Piye? Ning ngarepe motone Suragenta. Yo. Raden Mas Subrata iku duwe nadang katresna barek cempluk anake Suramenggala. Ora ngira ngono, Suragenta. Awakmu iki ki ya apa sih? Sakjane awakmu lah ya mbelani ponakmu Suminten. Aku sakjane kepengin belani yo. Yo. Ngeng, aku yo ngeman. Kapak-kapakno Suminten iku ponakanku. Lah iya. Ojo sampe digawe wirang barek wong liya. Apa maneh anake Bupati Trenggalek. Kang, Ketimbang Rika wirang tak kandhani dina iki. Kang, ya apa iki, Kang? Sing tenan to. Suragenta lek ngomong iku sing temen awakmu iku. Ini sangkemu lho kok lek gawe. Aku iki gak wani goro lho kek mbek Rika kek. Iya. Nek su Apa? Kene. Tan, awakmu jane gegayohan barek Raden Mas Subrata. Gak mungkin, Tan. Lambemu nek ngomong diatur kok iso ngrasakno Suminten ki sapa? Iya. Suminten ki sapa? Iki ponakanku yo. Lah terus awakmu kok Tan. ngono? Raden Mas Subrata iku jane rabi barek cempluk anake Suramenggala. Lho, Aja gawe aku wirang le. lho, Aku temen nek suumpama aku goro suwen cangkemku kek. Suwen cangkemku. Kang. Percaya wis to. Ora kuwi mung klik. Lho, ayo Suragenta. Ya apa ngene iki ponakmu? Anakku piye iki? Ponak. Elek. Elek, Dok. Dok. Tan Lah ngene iki ponakmu. Warung Jajal. Cangkemmu wis aja dituduh omong. Warungno kepingin rabi gegayohan barek Subrata. Lambemu ngomongmu. Omongane ki ngono. Omongane lek kuwi ngono. Sampeyan lungono sampeyan lungono. Kowe tetep dadi mantan. Mantan oleh Raden. Aku berani ana sing ayu ya. Tan, ojo brai ayu-ayu. Kok gak sida rabi? Berani ana sing ayu. Iya tak berani ayu. Iya. Aku tak lungguh kene ya. Kan Ana sing ayu iya. aku. Ih, ya apa iki? Kuwi kono apa piye bune? Hah? Wis Ih, sing iki tak gantine ya. Sing ayu. Sing ayu lho. Sing penting gak Ketimbang isin aku sakno ponakanku kek. Tapi aku ya. Ora bune iso meneng-meneng karo Aku ponakan. sing aku sakno Suminten kek. Ngombe nak, ngombe. Ayu Awakmu anakmu kan ayu. dadi bojone Kang Raden Broto. Iya. Bakal dadi Iya wis. anak. Iya tenan. Mantu galek. Iya. Padahal sing ayu. Iya sing ayu nak. Loh, Kang? Kan? Ya apa iki, Kang? Eling. Wis ayu ta aku. Eling ton. Wis ayu ta iki. Loh, Sadar dok ya. Aku sadar kok piye? Iya dok wis sadar dok ya. Minten kan piye iki? Mas Broto. Mas Broto. Kek. Sakno Suminten lho kek. Lo minten lo. Kang yo apa iki, Kang? ngene gento. Gento. Kowe sing tanggung jawab. Ngene iki awakmu gara-gara embonmu saiki dadi kaya ngono gento. Aku wong tuane gak trimo. Loh. Kang, aku piye Kang minten piye? Aku kudu golek minten Kang. Aku mau gara-gara gento iki sing garai. Priwian dadi grojokan karo cangkemmu. Aku
kasunyatane kepingin dudoni ngerti. Ojo sampe Suminten iku wirang. Ning kapak-kapakno Suminten ku ponakanku Yo. kek. Cetane perkara iki sudah distuk sumber glondonge wong ngampal. Iya. Kang Suramanggala. Iya. Ngono kowe Iya, Kek. tututono paine Suminten. Tak ditutani Suminten. Perkara Suramanggala kowe kudu dadi lakuku tutno. Aku melok Riko kek. Ayo. Ayo. Surabento. Kurang ajar gitu. Ojo melayu. Ojo. Agono. Ake anik kuno sejo. Yo. Kok melayu-melayu koyo goleki barang ilang. Yo. Aku goleki Surabento. Yen ketemu. Ate tak pateni. Tiba kosok balen. Aku duwe gawe wirang gara-gara londongmu. Kowe duwe gawe. Yo. Duwe gawe kajate apa? Mulane kowe iki dadi dulurku sing ora tau tilek slametane sedulur. Atase ponakanmu Suminten dina iki bakal dikersake dadi putra mantu ing Tenggalek. Ning wurung gara-gara delondongmu mbok tonyol-tonyol ning ngarsane Den Masih Broto. Akolono Kang. Ento, kejuh jaran. Uno sejo. Nggih. Angerteno lho. Yo. Aku ora tau nonyol-nonyolke anakku. Kasunyatan dina iki anakmu wis diboyong ing Galek dadi putra mantune Kanjeng Ibu Bupati Galek. Kuwi cetha yen to ki dadi pepalange anakku Suminten. Mula gandeng dina ki anakku kati edan turut dalan gara-gara anakmu, aku sing gak trima. Ento. Dadi kowe ora nrimakno. Ora. Yen Raden Masih Subroto kate tak rabekno karo jempluk. Iya, dasar mengkono. Arepmu apa le? Nek kowe pengen jajal jaduke wong siman, tentokke papan kene. Sapa sing pantes dadi tunggule waruk? Kakak ning golo apa? Maju kuno sejo. Ayo. Sapa sing dipraktis? Aku pemalang. Honorakan le.
Mas Broto, Seco. Bisa membalik. Yo, Ayo we. wujud macan aku wujud nopo. Yo, jandon turun rampung. Yo, Garis. ayo. Adu garis le. Yo. Adu. Ayo. Yo. Apa noli? Wes, wes sak kudu. Roh. Ono tarik pasang jago taruh tenan ngabluk. Saiki aku ganti ngabluk. Roh. Ayo, ganti. Aduh, pato. Ayo. Bapak nonang gegerku seco. Ora popo seco. Nanti rasakno kolore suro menggolo seco.
Ah. Yo. Ayo Gento. Moro Gento. Tak ubah sampai lagi semut Gento. Kata-kata omong. Pirang-pirang tahun no, Pak. Lah kowe. Kowe ya wis suwe. Wis suwe, Pak. Kowe nek wis suwe nang kene upama pengen apa-apa, ora usah sungkan. Jaluk wae ya. Tembung wae bareng aku. Nah, ngono, gak sawiji-wiji pokoke sing penting siji kon iso nyenengke atiku. Loro iso gawe marem ning atiku sak njalukmu tak turuti. Pak, kula pun ngempet suwi puwingin kula. Piye? Kula pengen Pengen apa? pengen tumbas sapi. Ngene, Pak, tapi sedikit lho wis enak. Pengen tumbas sapi. Kok serabi ya kok? Enggak pas ngomong apa-apa tak. Ya kene. Nah, ngono dipijeti ngono. Malah nek iso kudune karo ura-ura. Ngono ora kok seneng wae. Kedulinan lho, Dik. Ngene bapak iku. Bocah kok bagus sih kaya ngene. Yo. Aku ki biyen bejo lho ketemu karo kowe. Tenan. Aku saploke ketemu karo awakmu, aku wis ora kengguh karo sapa-sapa. Tenan. Mosok, Pak? Loh, iya aku ora pengen lho karo sapa-sapa. Masa sik kuat sih, Pak? Sik kuat ta? Wah, piye to? Rumangsamu nyenyak ya kowe. Ngono ku jamu riyen. Lah jamune kenase gawene awakmu ngono. Jamune napa ramuane? Ayo, sing gawe kowe ya kudune sing eling kowe to. Anane kowe tak openi iki lek mergo kowe tukang gawene jamu kuwi. Ya ta? Iya, Pak. Lah kok lali malah sing ngeramu kok malah lali. Apa rame-rame njaba kowe? Ngene kek. Bloko suto ae. Sebab iki waktune wis mepet. Perkara sing kepengin dadi tetunggule warok ing Siman Ponorogo. Suramenggala, Sumbar. Gak ono sing wani ning tlatah Ponorogo iki kejaba iki lho tetunggule warok ing Ponorogo ya Suramenggala. Lah aku karo Kang Gunaseca iki lak ya mikirno Rika sik. Aja sampe Rika iki sing dadi sesepuhe warok kok disepelekno. Apa maneh Sumbar-Sumbar dadi kepingin dadi tetunggule warok ing tlatah Ponorogo iki lho, Kek. Suramenggala Sumbar kaya ngono. Iya, Kek. Wis lumrah. Lho, Wis lumrah. Lah, sing gak lumrah niku
sampeyan diembet-embet. Nek trimo warokane badekan Singa Kobra ana apane? Iya, Kek. Sampeyan ditantang. Unine kaya ngono. Iya, Kek. Wis lumrah. Lho. Ora kok. Jadi wong yen kepengin dadi tungguling para warok, yen kepengin menang, wani sungguh kudu wani kluro ngono. Sik, Kek. Riko gak loro ati. Lho lha opo lho? Ya bek menawa Riko loro ati. Lho malah aku bangga nek duwe murid kaya Suramanggala. Iki bangga aku malah. Lho sampeyan kuwi disumbari kok malah bangga iki piye? Ayo ta wong disumbari ora kelonge kok. Disumbari ora. Aku iki ngewongno Riko lho, Kek. Ojo sampe kakekane Ponorogo iki Sunga Kobra iki sampe disumbari Suramanggala sing kaya ngono. Lah kok aku mbok uwamke iki apa maune aku dudu. Lho duduk maksude ngene lho, Kek. Sampeyan diajeni. Diajeni pranatan iki sing tepak ngono lho, Kek. Ora usah kok ajeni, aku ki ning kene wis kajen. Wis kajen kelingan murid-muridku ya akeh, geblak aku ya akeh. Lho, wis kajen aku ning kene. Apa? Apa? Riko mah ngomong gemblakan Riko jek akeh. Ya wis akeh kok nyatane ya bagus-bagus. Nging. Warok Suramanggala ngomong ngene, Kek. Ayo. Sopo sing dadi warok tetunggale Ponorogo? Masya Singa Kobra. Kepingin tak pateni supaya aku kepingin duweni gemblake warok Singa Kobra. Nah. Gemblakmu arep Gemblakmu jangan dicalon nek Riko dipateni, Kek. Lah ngono omong Suramanggala kok kepingin mateni Riko sebab kepingin duweni gemblak sing sakmene kae, Kek. mergo melek geblak aku. Iya. Awake nantang aku. Nantang Riko, Kek. Ndi saiki Suramanggala? Suramanggala nek kono, Kek. nantang. Ora ndlombokane. Lah kok kurang ajar wani ngucap kepengin ngrebut gemblak aku. Nantang aku kowe Suramanggala. Tak goleki kowe. Ya apa kan? Tarung. Seumpama Singa Kobra. Tarung barek warok Suramanggala. Awak dhewe kari keplok. Ya. Paribasane ngapik iwak ojo sampai budak banyune. Nabok nyeli tangan. Ayo didelok kono ayo. Wis eling bare aku. Aku krungu kabar jare awakmu kepengin dadi tungguling para warok. Lho. Sing ngomong sapa, Kek? Loh, ora apa-apa nek pancen awakmu kepengin dadi tungguling para warok, akonono le. Aku malah seneng. Malah tak dukung kon nek kepengin dadi tungguling para warok. Apa meneh kowe wis wani ngalahke karo si Gunaseca lan Suragenta. Ning siji sing ndadekake laraning atiku. Gini kok kowe nyumbari aku. Nyumbar Kowe nyumbari aku kepengin mateni aku lho nek iso patenono le. Ning sing ngabangake kuping. Lah kok kowe arep ngepek gemblak aku, Ora. Ora, Kek. Sing ngomong sapa, Kek? Kowe aja selak. Aku nampa peradule si Gunaseca karo Suragenta, Kowe nantang karo aku. Ora, Kek. Loh. Lho. Aja mlayu kowe. Hei, ngene kole.
Sampai niku tak sawang-sawang ya. Kok pendirangan mripate sampean ngos-ngosane napa sampean? Enten napa? Duh, ketiwasan Den Mas. Ketiwasan yok napa? Aku diuber-uber karo kakekane Singo Kobra. Lah perkawise menapa? Jarene aku kate ngepek gemblak-gemblake. Waduh. Aku gak wani Den Mas. Lajeng kula kedados pundi kula niki? Ngeten Den. Ya napa? Kula nek ditolong kali panjenengan. Nggih. Singo Kobra niku seneng arek ganteng Den. Nggih. Lah, pengapesane niku nggih arek ganteng niku. Panjenengan lak ganteng sih Den. Timbang dipurak banci-banci. Tak tukne Singo Kobra ae, piye? Oh, kados mengaten nggih. Nggih. Mangke lek panjenengan ketemu kakekane Singo Kobra, panjenengan tanggelet. Pasti dikandani. Pengapesane kados menapa, Den? Oh, nggih. Kula tak singitan. Mboten wantun kula, Den. Nggih. Lek ngoten kula tak bidal sakniki lek ngoten ya. Panjenengan entosi teng mriki mawon. Oh, ngoten. Mangke Singo Kobra dugi panjenengan adepi. Oh, nggih. Nggih. Ngoten nggih. Berarti jenengan sing mriku nggih ya? Nggih. Singitan nggih ya? Nggih. Nggih. Nyuwun tolong nggih, Den. Nggih. Singo Kobra. Nanti pengapesane wong ganteng. Oh iya. Nuwun pangapunten, Pak. Aja melayu Surabaya. Jenengan niku lho. Kok mlaku mriko niku lho. Madosi sinten? Jenengan niku Kuwi goleki Suramenggala. Oh, madosi Suramenggala. Jenengan niku sinten? Aku iki Singo Kobra. Oh, nggih. Kula Subroto, Pak. Subroto. Kula bocah Ponorogo. Nggih, kan tebih Karang Pradesan mriku. Nggih, lan jenengan iki lho. Ya napa? Jenengmu mau sapa? Oh, Subroto. nggih. Wis dibojo karo. Kulo. Kon melu aku tak openi. Mengko nek gelem tak openi sak njalukmu tak turuti. Kula purun. Apa? Tapi kula tanglet ya. Iya. Jenengan kok saged sakti ngoten niku yok napa niku? Lho, iku ana lakune. Laku nggih ya. Lho iya sih. Wong kepengin sakti kuwi kudu ana lakune, laku poso, laku wis sembarang. Nggih, termasuk olahraga niku. Heeh. Oh, Tapa upamane Nggih. tapa mertapa ning jero gua pirang dina, 40 dina apa pira. lah nek Wis. torene tiyang bingen-bingen niku. Lek pun sakti pun ngedam-ngedapi niku lak nggih napa nggih wonten pengapesane lak ngoten lah. Lho ya mesti ana. Lah lek Kabeh kuwi mesti ana. Ya samu barang kesetan kuwi mesti ana pengapes. Ono. lah lek kados jenengan iki sakti ning ngedam-ngedapi pengapesane niku napa? Kon iku barang apa sih? Lho, lah torene jenengan nek wong wis sakti niku mesti wonten pengapesane. Lah panjenengan lagi mesti wonten pengapesane. Kon gelem melu aku ta ora? Nggih. Gelem tak openi. Nggih. Nek kon gelem tak openi tak omongi. Nggih. Anane tak omongi pengapesanku, kowe iso melu njaga marang pengapesan. Oh lak ngoten. Nggih. Iya ta. Nggih. Kudune bab iki kudune ora entuk diwedarke marang sapa. Nggih. Ning gandeng calon kowe iki calon keluargaku. Nggih. Kepeksa ya tak omongke. Oh nggih, kersane semerap lak ngoten. Pengapesane Nggih. iki waton kuping kiwa iki ditutup Nggih.
sing kuping tengen iki ditebak. Iki pengapasane ngono kuwi. Oh, dados pengapesan niku kuping niki ditutup sing kiwa, sing niki ditebak. Matur suwun Den. Napa yang dados kekarepane panjenengan, yang dados kegayane panjenengan sampun kula lampahi. Matur suwun Den. Panjenengan sampun gawe sedaning Singa Kobra. Nggih. Kula dos pundi? Kangge panjenengan bangsul mawon. Ngoten kula nggih. Nggih, monggo. Nggih. Lha ngoten kula dherekaken. Monggo Den. Nggih, monggo. Den, mriki Den. Awas, bapak sing teko Den. Kowe opaku setekeng pati ngolo. Sejo. Kowe ojo mlayu maneh, Cok. Yo. Rasakno. Kaya kolore. Suro menggolo, Cok. Yo. Peling apa? Anakku minten tak pasrahke kowe kan kono. Yo, Kang Kuno Lho, Pak. Sinten niku rame-rame teng jaba niku, Pak? Lho, sapa maneh sing teko iki? Mas Broto! Mas Broto nanti dia. Panjenengan Den Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto pundi? Mas Broto! Mas Broto pundi? Pundi Mas Broto? Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto pundi ya? Pundi Mas Broto? Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Biung! Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Ayo Biung! Ayo Biung! Mas Broto nang kene Biung! Ayo Biung! Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Mas Broto! Aku njaluk tulung. Mas Broto! Warasno minten, Kang. Mas Broto di pundi? iki suminten iki. Mas Broto ya. Elah dalah tonten. Mas Broto pundi ya? Iya. Iya. Iki piye? Mas Broto! Aku sayu Kang, tayo. aku nyeluk tulung tenan, Aku sayu. Jangan Mas Broto ya. Sinten? Sabar, Nduk. Eling iki piye, Den Mas. Nduk? Den Mas Subroto. Den Mas. Den Mas Subroto. Mrene Den. Minten. Iki sing mbok karepi Den. Suminten. Suminten iki sing mbok karepi. Ah, Mas Broto! Iki Mas Broto iki. Mas Broto iki kene. Awakmu ping rabin Den Mas Subroto. Iya. Lungguh. Manut. Arek aku suminten. Longgo nang kene aku. Yo, Gak longgono Mas Broto. lungguh. Longgo, Nduk. Longgo eleng. Mas Broto. Ben anak aku ya, Mas.
Oh alah tenten. Mas Brata. Iya sabar lho. Tiga Mas Brata iki. Mas Brata. Kuno sedo. Mas Wis Brata. dadi tanggung jawabku marasno awakmu. Suminten. Anake Kuno Sedo. Suminten. Ewak aji-ajiku. Waras. Waras. Waras Suminten. Biang, apa ini biang aku biang jangan. Biang, makanya dia gigi. Apa ya? Ya, ayo anaknya. Kakaknya ini aku biang apa ya? Kang yo sampai makasih anak. Kakaknya ini gimana? Siapa biang? Isin aku. Si benana kok ambilku yang. Benana yang isin aku sama mengake. Ya simbol ini. Wis, Suminten. Rungokno omongku. Semakmu wis kondo karo aku, kowe dadi tanggung jawabku Suminten. Saiki kowe melok aku. Dadi dulure cempluk mulih nang omah. Yo. Kalau nang gone rompoke semake cempuluk ayo nak yo. Wis gak usah balik nang gone rompokmu kono yo iku yo. Wis ayo mlumpuk nang gone kono cek gak sampe kedadian sing koyo ngene neh. Nggih. Yo. Yo sepurane sing akeh anjir kabeh pilakon. Makmu wis waras iki. Yo. Ponakmu pakmu. Nggih. Yo iki ana lakon sing jenenge Suminten Edan. Di sini tabatnya cerita Warok Semolo Suminten Edan. Hadirin sekalian, kita bisa berjumpa kembali bersama keluarga besar Ludruk Sriasih Arga Baru. Kami ucapkan selamat malam, sampai jumpa dengan cerita Warok Sumenggolo Suminten Edan.